sayang sik mah. Makasih, sorry ya, sorry lur, sorry. Senajan aku loro ning se kuat nyangga tatu sing ana dodo perih rasane yen eling kowe angel tambane. Salah yen aku cerita apa anane wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane apa aku salah yen aku kondo apa anane asri ayu ceritane tresno dek nalika mbiyen aku lan kowe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aja dikokok Mas. Kratra, terima kasih hadirnya. Goyangkan Mimi. Yo. Teh Nolur, Mas Wahyu. Sokok Sikat. Senajan aku loro dek ning se kuat nyangga tatu sing ana dodo perih rasane yen eling kowe angel tambane. Lho aku ket mau joget lho SPX masalah. Apa aku salah dek yen aku cerita apa anane. Mbak Sanule nonton merem iki kurang bagus apa nih wong jare kok jaget wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye tenane Se-Indonesia cuma satu. apa aku salah yen aku kondo Lewat terima apa kasih. anane Asri goyang asri. ceritane tresno nalika mbiyen aku lan kowe wong sing ning sandingmu ben melu krungu sing tak rasake